Mas Kindi. Pripun Pak E? Luar biasa. Wah, sing ngendang iki. Lah nggih, Abi kok. Mantep. Jan. Karang yo heeh. Manus Riti kecemplung banyu. Elegan, Pol. Manus Riti kecemplung banyu. Mbak napa niku Pak? Bengi ngipi awan ketemu. Bengi ngipi awan ketemu. Lah, kok kedare kaya Babe Berlin. Nggih. Monggo Pak E, sumangga. Kelas kagem lagu nek jebul kalian swasana. Manut Mas Adul ya. Monggo Mas Abi. Manut boleh. Pun semoga alis lagune ora ana ya ning kene. Biasane alis lagune iki ora ya dinala. Gas yuk gas, tombol kangen yuk gas. Tombol kangen to Mas Dokter? Jan. Digas. Nambani kangen tenan. Nambani kangen rasa ning ati. Oh iki tombol kangen iki. Tombol kangen Pak. Karo sendi? Kan? Mboten sik nika pun tenggene kanca kula, pun kagungane kanca kula, pun mboten kula, Pak. Sing lor kula nika. Nggih, pun mboten. Nika hanya sebatas teman besti aja. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh kanca-kanca YouTuber, terima kasih sekali untuk hari ini. Mas Rizky, sorry nara dibalik madhep rene. Ra apa-apa to? Aman to? Iki kok deran paparasine sithik. Nun? Kok paparasine sithik lingaren. Oh, nggih, betul. Aduh, kok. Oh, sing mare konangan ya kuwi. Kayak YouTuber sok dadi. Sinten? Kae paparasi. Mboten sami wonten mrika kanca-kanca wonten ngendi kono kulon apa ngendi? Nggih, sami wonten ing kulon. Bu Alip, ayo dadi Bu Alip. Tapi yo tombol
Anu ya Mas Inggar. Jan. Mau lho pas ono klakson mobil. Aku refleks minggir lho aku. Wah, kaget tuh. Pripun Mas Rama? Oh Mas Rama monggo Mas Rama suger, monggo. Oh Mas Rama monggo. Yo salagu mah. Ya. Rama itu nah iki. Loh Rama hari ini tidak berdinas di sini. Ada acara keluarga. Ada Nona Ambon di sini Bu ya? Ada Nona Ambon di sini. Wis arep wisuda ya kae. Anak hilang telah kembali. Waduh. Mulai iki, rada medeni iki. Nak skena mana nih, Bos? Mas Rama habis jemput anu boh temannya yang namanya Gina boh. Baru tekan jempol Mas Gino. Tak kira wong wedok jempol wong lanang. Oke salah guyu. Oke Buni. Ini anak Jakarta ini. Oh, Jakarta apa? Jakarta. Jakarta. Yo gas yo cah yo. Ya sik tolak ya butuh nganu ta bongkar barang. Ambekan barang loh. Iya. Ojo dibongkari mah iki isih pentas iki ojo dibongkari sih.
Oh, handang lali Mas, iki Mas. piye iki? Niki meneng-meneng komposer lho, Mas. Komposer takbiran ngendi-ngendi. Wah, jambitan beliau. Yo. Macet ke jalan nih Beben. Oke Pak. Yuk Mas Rama yuk komposer takbiran kita pada kesempatan hari ini. Mas Rama monggo. Manut Mas Rama. Wis pokoke Mas Rama buka apa manut. Wis dinut. Syukur we ora ta yo. Wes lagi teko langsung langsung dikasih pelajaran. Ada Nona Ambon di sini. Ada Kak.
Ojo ospek. Ayo Dek, dulu kakak nggak seperti ini loh Dek. Yuk, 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 yuk. Oh ya ya. Yo bestio. Sembuh. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Hari putri si kuda kepang, hari putri si kuda kepang, hari menjadi. Kok jalan meneh lebih. Ayo. Elo. Nanti dikembalikan ya, itu cuma properti. Ya. Cuma properti. Jangan lupa beserta bunganya. Oh iya. Iya. Karo anu bakso tusuk. Sesuai kok saya oke ya Pak. Nasi padang ora we. Mas Aldian, mbak aku dikenal ke karo sing iki.
karaoke. Yup. Santai mawon Mas Jago. Diabi, berangkat Diabi. Ayo tong. Ayo tong tong. Pawang tong tong. Diabi. Tong sat. Apa? Rong ketong tong. Kasih lecem. Alon-alon wae lho Mas Jago. Yo Diabi yo kasih bunga tanda cinta yo Diabi yo. Apa ya? Mangkat Diabi. Jarum-jarum wong manis sing kasih jarum. Jarum-jarum wong manis sing kasih jarum. Jarum peniti wong manis mana rupanya. Turun Mas Tong Tong. Dari mana datang Jelita? Dari mana datang Jelita? Dari sawah manis. Ayo tong, ayo tong. Monggo Mas Abi. Yo, yo timbang padu yo. Yo. Yo yo. Tong tong. Yo. Daripada gegeran ning omah yo. Selesaikan di sini secara jantan ya Abi. Digo ake, digo ake. Kadang juga sih. Waduh. Piknik. Jo, apa ini? Ayo. Tak kira arep bareng lima sih. Nah gitu. Iya. Ya nambani bareng bareng. Disuwuk, Pe. Yo.
Disebar Pak, disebar Pak. Dia tanggapan nih. Satu duit ngomong. Tong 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 tong. Nah, Dianto, Mbok. Ora. Kalau gare ricik-ricik. Bi, kuwi sandang pangane kanca-kanca wiyaga lho. Iki nek iki mau dijupuk pawang-pawange ora bayar. Dilongin 500 sih mau. Wes segone digawa lunga. Saiki dite dicacer-cecer. Yo.